Aja sampai suwi. Goblok kiai ini lek sampai khotbah suwi. Nuwun sewu. Kiai kok khotbah suwi kiai goblok namanya jenengan. Ya piye ta? Lah, langitmu seneng cepet kowe tok. Aku ya paham. Lah aku seneng ku gak kono nafsu kowe awakmu ngono kuwi. Mergo pelanggaran. Ndak boleh terlalu panjang. La'al badru alaina min saniyatil wada wajaba sukru alaina wada'al lillaina Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah man istafahu wa jtabahu li nubuwati wa risalahu wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'dah la hawla wa la quwata illa billah subhanak la ilma lana ilma ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para kiai, para penyepuh, wabil khusus pimpinan masjid apa Pak jenenge? Baitus Salam Nganjuk ingkang kawula mulyakaken sedaya para kiai, para rawuh, hadirin hadirat ingkang minulya. Estu kula nyuwun agung pangapunten dhateng panjenengan sedaya keranten anggen kula sowan wonten menika panggenan sangat-sangat terlambat. Keranten panjenengan kula niku nggih namung santri niki wau dilalah abah kawula pikantuk tamu juragane niki lho. Juragane Pak. Semana apa jabatanmu? Wakapolres. Oh, Wakapolres. Pak sapa semane? Mustijat. Pak Mustijat juragane Pak Mustijat niki wau dilalah sowan abah akhire kula nderekaken ngapunten ingkang agung, Pak. Sing paling penting mugi-mugi silaturahim menika estu-estu dipun ridani kalian Allah taala. Estu-estu dados silaturahim ingkang dipun tampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Lan sing paling penting mboten nyebabi panjenengan gelo nemen-nemen. Keranten nggih mugi-mugi sowan kula wonten Nganjuk menika wonten Masjid Agung menika estu-estu dados bingah panjenengan sedaya. Mingeti inna afdhalal a'mal menika adalah idkhalus surur. Amal terbaik diantaranya adalah membahagiakan orang lain. Lah mugi-mugi sowan kula sak bolo-bolo niki estu-estu dados bingahe panjenengan sedaya. Penting bungah niku. Kula niku pirang-pirang dina niku urusane mbek urusan wong angel bungah. Wong lali carane bungah, padahal bungah niku penting. Dan moga-moga kita semua ini benar-benar ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi perantara atau penyebab kebahagiaan orang-orang di sekitar kita. Sama niku kudu duwe cita-cita keberadaan panjenengan merupakan kebahagiaan lingkungan, kebahagiaan sesama, kebahagiaan. Mboten mireng nggih. Kula nggih gadah perasaan ngoten no. Halo. Lek niki sami mawon. Tapi oh iki lho wis. Nggih pancen suara kula peh masyaallah. Kula inspirasi kula rada ilang gara-gara niku mau peh kuwos susu di patwal niku ya Allah jan kaya wong penting di patwal. Masyaallah ngapunten ingkang agung. Gak ono pusat ya apa pusat. Ngawuh apa. Kula winginane niku pun matur. Winginane wekdal kula wonten acara teng Sragen kula mohon matur bahwa jenengan semua jangan salah paham dengan viralitas kata-kata pusat. Kenapa kita para santri itu sangat percaya diri karena memang degengan kita pusat. Tapi al maksud bil pusat itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Kalau toh itu adalah makhluk berarti itu adalah baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya balik mumpung aku ngomong ning babagan seneng ya.
kita ini memang harus menjadi pribadi yang kira-kira keberadaan kita ini bisa memberi kebahagiaan bagi orang lain. Mergo ahabbul a'mal ilallah, kan gini, ahabbun nas ilallah iku anfa'uhum linnas. Ahabbun nas ilallah anfa'uhum linnas. Padha kambek khairun nas anfa'uhum linnas. Iku kan satu riwayat. Sampeyan kakek riwayat sing rada dawa ben sampean iku ben rada akeh hafalanmu iku. Aja mek nyotang kaya wong kentir. Kowe iki nyotang-nyoting iki kaya arep mateni pegaweane tukang syuting, paham wae. Wong iku duwe jatah dhewe-dhewe. Orang yang paling dicintai, ahabbun nasi ilallah anfa'uhum linnas. Orang yang paling dicintai Allah Subhanahu wa taala itu adalah yang paling bermanfaat. Wa ahabbul a'mal ilallah sururun tudkhiluhu ala qalbi muslim takshifu anhu kurbata wa taqdi anhu daina wa tatrudu anhu ju'a. Wis kene sik, engko atrusene lek iling. Saiki sementara iki sik. Amal yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala yang harus kita lakukan, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amal yang paling disukai Allah, yang paling diridhoi Allah adalah sururun, kebahagiaan yang bisa kamu berikan kepada orang lain. Jadi enek dulurmu, enek kancamu, enek tonggomu susah, keberadaan kamu itu bisa membawa kebahagiaan bagi mereka. Lagi lah, ini penting awake dhewe duwe cita-cita atau membangun diri kita untuk menjadi sosok yang dinantikan ketika teman-teman kita dalam kondisi jatuh, dalam kondisi tidak nyaman, dalam kondisi kurang bahagia. Iku nek awakmu iso dalam posisi iku luar biasa. Au taqdi anhu daina, atau meningkat lagi, bukan hanya sekedar kamu bisa menghibur mereka, tapi kamu berada di posisi di mana kalau mereka punya hutang, kamu yang bisa ngatasi itu. Kayak ono amin goblok. Artinya nalika aku ngomong ini iki, nyeritakne ngene iki, berarti di saat yang sama Rasulullah berharap bahwa kita sebagai orang Islam adalah orang yang sangat cukup. Sampai-sampai ketika orang lain penuh kesulitan, bahkan urusan ekonomi, kita ada di sana untuk mengangkat itu semua, untuk menyelesaikan itu semua. Lah awakmu nggare cita-cita ngene iki gak duwe. Saiki lamun tok kadungane, muga-muga nek ana kancamu sing kebelet utang, muga-muga awakmu kabeh sing ngatasi. Awakmu kan arep ngamini bingung. Lho, iki malah gak omongi dhisik mesti mamang kowe ngamini, Lah. Iya, Pak. Mesti mamang. Sampeyan suka apa tidak? Kalau ada saudara, ada teman tidak pernah komunikasi dengan kita, tidak pernah menyapa kita, atau bahkan seringkali membenci kita, memusuhi kita, ngerusui kita, tapi tahu-tahu dia datang di saat dia butuh utang, butuh diatasi kesulitannya. Sampeyan seneng gak duwe dulur model ngono kuwi? Seta, sampeyan iku ana dulur, ana kanca gak tahu nyopo pas butuh tok, cocok ora? Sampeyan demen mbok gak duwe dulur model ngono kuwi? Padahal ketika sampeyan berada di posisi itu, sampeyan kok berada di posisi selalu diingat ketika teman lagi susah, ketika keluarga lagi jatuh. Itu berarti pancen ada yang istimewa dalam diri kamu, dan kamu tidak perlu kemudian sambat, ngersulo dan lain sebagainya. Berarti pancen Allah Ta'ala itu meletakkan satu keistimewaan pada diri kamu. Mek awakmu dhewe sing kakean ngersulo. Awakmu sing kakean ngersulo. Tapi nek awakmu duwe kuwi istimewa tenan, kamu masuk pada posisi dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun toh awakmu ngowah-ngowah rada bingung, moro-moro kok ana tanggane duwe kebingungan sing luwih nemen dan kamu bisa mengatasi itu, ada potensi kamu kemudian dicintai Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir, au tatrudu anhu ju'a. Au tatrudu anhu ju'a. Minimal kalau ada yang lapar, kalau ada yang butuh sesuatu, urusan makan, kamu bisa ngatasi. Wah, itu amal yang luar biasa itu. Itulah kenapa kemudian kiai-kiai kita, guru-guru kita,
kiai-kiai NU niku acara napa mawon urusane mesti mangan-mangan. Masalah itu mriku niku, jangan sampai kemudian kita ini kenyang sedangkan keluarga kita atau tetangga yang dekat dengan kita kemudian kelaparan. Muga-muga awake dhewe kabeh ya termasuk wong sing nalika kancane awake dhewe keluwen, kancane awake dhewe pengen ngopi, kancane awake dhewe kentekan rokok, kita bisa ngatasi itu semua. Ah ngono wis bagus wis cukup ya mulai. Lah piye? Ah ya lah. Wis disolawati lho. Wis cukup niki ya. Wis pokoke ngono kuwi tok. Iku iling-ilingen tok ae lakonono ngono wis cukup to. Wis iki cukup iki. Iki nang kene gak ono apa-apane. Kayak ngene iki ya, yen nuwun sewu, sakmene iki sing oleh mangan ning kene iki mek aku tok. Sebabe awakmu lek mangan ning kene hukume makruh. Iki mergo masjid to. Lah lek aku gak, sebabnya aku ngerti piye carane gak makruh. Mergo aku ngerti kitabe supaya gak jadi makruh. Mergo inna ba'dal halal iku masyru' tapi wa huwa mabghud indallahi subhanahu wa ta'ala. Ada beberapa hal itu memang halal secara hukum fikih, tapi di sisi Allah subhanahu wa ta'ala ini sangat mengecewakan. Kayak contoh ya, kayak contoh ae kalbe waktan nida liyaumil jum'ah. Koyok belantian padahal wis adzan wayah Jumatan. Sering pora awake dhewe? Lho, awake dhewe sering pora? Budal Jumatan ke omah wis adzan pertama terus ono warung kopi buka mampir sik. Biasa pora? Oh, gayamu ngono gak jawab ket mau bocah kempluk kan kowe ya. Lah ya, iku halal, beknya jadi, tapi Allah Subhanahu wa taala tidak tertarik dengan orang-orang yang modelnya kayak gitu. Wis genah-genah adzan dina Jumat, tapi jek nyempatne golek apa ta apa pemeneh ngopi. Kadang-kadang bapak-bapak ini yang greget nih, anaknya mulai sekolah tas mulai nomor diomongin ndang adus, iki Jumat, ke ndang budal Jumatan, tapi malah bengoki ibuke, "Bu, kopi Bu." Lah iki yang greget neh yan. Ngono kok ndonga ning Allah taala muga-muga anake dadi anak sing sholih, anake amin apane, malaikat gregeten kok amin piye ya. Lho kowe dhewe kelakuane koyo ngono pengen anak sing sholih lho. Mergo sholahul aba iku sababun li sholahil abna. Kesalehan kita sangat menentukan, kita sebagai orang tua ini sangat menentukan kesalehan kebaikan anak-anak kita. Wes gak usah dibahas kuwi. Yang paling penting saiki kak terusne sik hadise mumpung eling kok. Wa man kadama ghaidahu walau syaa ayyumdiyahu amdah mala Allahu qalbahu yaumal qiyamati ridha. Wa man kadama ghaidahu walau syaa ayyumdiyahu amdah mala Allahu qalbahu ridha. Kemudian di antara yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah ketika kita emosi, ketika kita marah, kemudian kita mampu meredamnya. Padahal kalau kita mau melepaskan itu, walau syaa ayyumdiyahu, lamun toh ikan pinggirku ikan ketua pagar Nusa. Aku ya rasa ora yakin blas. Wong ketua pagar Nusa Nganjuk bentuke koyo ngene. Aku serang gambar jaduke belas tapi gak apa ya. Sebelah ya. Tapi kalau kemudian dia emosional dan mampu menahan itu semua, padahal kalau dia pengen emosi seharusnya dia bisa, mala Allahu qalbahu ridho. Wong sing gak tahu emosional punya kemampuan untuk sabar ketika hal-hal yang berat menerima dia, ketika hal-hal berat menimpa dia, ketika hal-hal yang harusnya membuat dia emosi kemudian dia tahan sekuat-kuatnya. Mala Allahu qalbahu yaumal qiyamati ridho. Sampean sesuk nalika sowan ning Allah Subhanahu wa taala, nek awakmu gak tahu ngamuk, awakmu iku selalu dalam kondisi padang ridho. Apa-apa marem. Dadi nalika kowe dibahas situasine kabeh wong kangelan, awakmu situasine penak dhewe, marem dhewe, puas dhewe. Yo gak amin tok iki urusane dilakoni iki. Angel nahan emosi ki angel tenan. Nahan emosi ku angel tenan. Makane didhawuhne laisa syadid bisurah. Wa innamas syadid mayyamliku nafsah. Tidak bisa dianggap orang itu hebat, kuat, istimewa hanya karena pukulannya cukup kuat atau
orang ini ahli pencak misalnya, ndak bisa, itu biasa-biasa saja. Akeh tunggale, tapi sing longko lan istimewa, wong hebat kuwi orang yang mampu mengendalikan nafsunya, orang yang mampu mengendalikan emosinya. Nah, itu baru hebat ya. Itu baru hebat. Ojo ngamukan. Ngamuk itu mesti gare awakmu getun. Ngamuk itu mesti gare awakmu getun dalam situasi apapun. Aku malah kelingan tengahnya tapi lali awalnya. Saya tahu tenang aja. Keling-keling. Imam Mujahid bin Jabir radhiyallahu taala anhu niku ndawuh nih, suatu ketika beliau itu menyampaikan statement iblis iki. Ulama top iku ya setane gak amatir, Pak. Paham bae? Cara sing mara, cara sing sowani setane gak amatir. Langsung pimpinan iblis. Ketika iblis tahu bahwa semua umat Mbah Kanjeng Nabi dengan segala kekurangan dan kesalahannya itu potensinya dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya akeh slamete, akeh mlebu surgane. Iblis kemudian ditanya, apakah kamu tidak putus asa untuk menggoda umat Mbah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ternyata jawaban iblis menarik. Aku iling komentar iblis. Ya mbuh aku kok nyebabi iling apa ya padha-padha iblise gak ngerti. Aku penting aku omong-omong iling komentar iblis. Nang kitab iku tulisane ngene. Ma'ajazani banu Adam. Fala yu'jizuni fi salas. Tidak mungkin anak Adam iki awake dhewe iki lho. Awake dhewe kabeh iki lho. Awake dhewe keturunan Nabi lho, Pak, ngarang ya kamu. Ade kabeh lho. Keturunan Nabi awake dhewe iki, wis to. Tidak mungkin anak Adam, gampangane menungso iku gak mungkin ngalahne aku. Minimal dia akan kami taklukkan di 3 hal. Dia akan kami kalahkan di 3 hal. Sing pertama apa? Idza sakira akhadna khizamatahu faqutna haitsu syi'na wa amila bima ahbabna. Yang pertama, saya akan membuat situasi di mana umat Mbah Kanjeng Nabi ku gak iso ucul kambek barang-barang sing mendemi. Saya akan bikin satu kreativitas untuk membuat hal-hal yang memabukkan itu tetap menarik sepanjang masa. Dan ketika mereka sudah mengkonsumsi itu, mereka sudah mulai suka mabuk-mabukan. Ketika dia mabuk, akhadna khizamatahu, dia akan saya ambil, apa bahasa Indonesia nih, bun-bunan nih, ubun-ubun. Wah, ucah ngajuk ngerti ya, aku kok gak ngerti kan, tersinggung aku tuan, asem tenan. Kok ngerti deh, apa mau? Gue para kewan gitu. Oh beda, oh pokok sekali awake dhewe kok mendem, kok ada di antara kita mabuk, ada di antara kita kemudian kehilangan akal sehatnya karena mengkonsumsi hal-hal yang memabukkan, akhadna khizamatahu, saya akan pegang ubun-ubunnya, kemudian saya tuntun, faqutna haitsu syi'na, akan saya tuntun ke tempat yang saya mau, wa amila bima ahbabna, dan di sana dia akan saya lepas untuk melakukan apapun yang saya inginkan. Iling-ilingan nih, kamu akan takluk dengan iblis ketika kamu melakukan ini. Kowe sekali mendem mesti ambek iblis dicandak bun-bunanmu, langsung dituntun nanggon sing dhek karep, dan di sana kamu akan melakukan apapun yang ia perintahkan. Yang kedua, wa idza ghadiba amila bimala wa idza ghadiba qala ma la ya'lam wa amila bima yandam. Kedua, saya akan bikin mereka mudah emosi, mudah marah. Karena kalau sudah marah, pasti dia akan omong barang-barang yang sebetulnya dia nggak paham. Saman sadar gak, nek kowe nek ngamuk, iku mesti mau lebih-lebih no. Lah ya tenan nih, kowe gak usah angel-angel, kowe pedahan ngono ae, kesenggol ngono ae. Awang pedahan penak-penak wis ngati-ngati, alon-alon, itik-itik. Moro-moro kesenggol mikrolet, apa kesenggol apa kesenggol sepur misalnya.
nek diparingi slamet ya, kowe mesti langsung ngamuk. Nah, nalika kowe ngamuk mesti qala ma la ya'lam. Apapun lah, pokok yang membuat kita marah, pasti ketika kita marah kita akan ngomong secara berlebihan. Bahkan barang-barang yang tidak ada. Aku aneh barang ya. Nah, kalau nih lebih disuntik nih Allah. Aku mau apa ya ngomongin apa ya? Oh iya, kowe nek ngamuk mesti berlebihan. Artinya kamu pasti akan ngomong sesuatu yang tidak ada dasarnya. Tidak ada dasarnya. Kena dititeni kuwi, angger wong ngamuk iku mesti melebih-lebihkan. Melebih-lebihkan. Dan yang paling berbahaya wa amila bima yandam. Kamu akan melakukan sesuatu yang pasti akan kamu sesali. Kamu akan melakukan sesuatu yang pasti akan kamu sesali. Wes deloken, wong ngamuk model apa? Sampeyan delok beberapa minggu yang lalu atau bahkan beberapa bulan yang lalu berapa banyak gara-gara emosional kemudian menyesal dengan semua yang ia lakukan. Termasuk senior beliau. Lah, ya ora? Kelingan ora kowe, Kelingan ora? Iya, akeh to. Winginane anake sapa kuwi ngajar sapa misale. Wahyu dakwahum, yang menyesal bukan hanya dia tapi semua orang yang ada di sekitarnya semuanya ikut terpuruk gara-gara wa amila bima yandam. Ngamuk, Pak. Ngamuk. Makanya kalau tasih emot wa idza ma'ta isi irani, ana si irani mumpung iling. Wa idza ma'taraka fil ghadabi al izza tu panjen al izza terus mariku satersane tu fadzkur tadallulal i'tidar. Kowe sadar gak nek kowe ngamuk iku mesti ngerasa bener. Katakan ya. Ketika wis aja banter-banter. Iki khusus awake dhewe, Pak. Ibu-ibu nalika ngamuk mbek awake dhewe, iku kan perasaane kan bener terus. Aja banter-banter. Ya. Kowe sadar gak? Pokok ketika kita lagi marah, itu kita selalu tahu-tahu punya hujah, punya alasan bahwa kita berada pada posisi yang benar. Tapi dawe ulama-ulama kita di kitab-kitab kita, wa idza ma'taraka fil ghadabi al izzatu, wis kamangane ngono ya. Ketika kamu sudah merasa benar tapi kamu emosional, fadzkur tadzallulal i'tidar. Kok sampai mau lakoni tenan ngamukmu, siap-siap. Kamu sebentar lagi pasti bingung minta maaf dan klarifikasi. Wah, itu sudah ratusan tahun yang lalu, Pak, kitab itu. Kenyataan berasa iki. Berapa banyak orang emosional ngamuk-ngamuk ning dalan, ngamuk be polisi, moro-moro ngidoni polisi dan lain sebagainya. Wahyu ta'wahum kepada seluruh masyarakat Indonesia, saya akeh ora? Iki iling-ilingan. Dadi kowe nek ngamuk, aku gak ngomong ibu-ibu lho ya. Mergo lek ibu-ibu kuwi tidak mungkin i'tidar. Tidak mungkin ada ibu-ibu, sito, lek enek ibu-ibu salah iku wahyu dakwahum dudu alhamdulillahi rabbil alamin, tapi wahyu dakwahum sing salah bapak-bapak. Ya ora? Jadi iki khusus awake dhewe tok, paham ora ya? Iki urusan pengamukan iki ben. Karena kalau sampai ibu-ibu ini tidak ngamuk malah nggak bagus. Karena sama lihat di kitab-kitab fikih kita ada dua bab yang untuk laki-laki namanya qasmi, ada yang khusus untuk perempuan itu namanya nusyush. Bab yang diperuntukkan untuk perempuan namanya nusyush. Nusyush itu maknanya purik dan ngamuk. Makanya ibu-ibu kok gak ngamuk, gak gampang purik, gak pada ibu-ibu, dan itu tidak baik. Tapi lek enek bapak-bapak ngamukan berarti kuwi rodok ibu-ibu. Rodok ibu-ibu. Aku mau tekun dilal ini. Oh, iku mau cek loro ya. Yang pertama apa? Aja mendem, kedua aja ngamukan. Terakhir wa nubakhiluhu bima fi yadayhi wa numannihi ala ma wa numannihi bima la yaqdiru alaihi. Wa numannihi bima la yaqdiru alaihi.
Kemudian oleh iblis kita akan dibuat bakhil, cetil dengan apa yang kita miliki. Nang kene nek wong bakhil ora? Kathah ngono ya, Pak. Kathah. Tenan. Iku pancen gawan bayi, Pak. Loh, gak Pak, lek urusan bakhil gak Pak. Lek urusan bakhil iki ora kudu ibu-ibu, Pak. Bapak-bapak iki kadang-kadang yo akeh. Khususnya mbek ibu-ibu, bapak-bapak biasane ngapus sitok aja kan. Duwe dhuwit 100 ngomongi, "Peh iki mau entuke mek 40 hek." Biasa ora? Nah, tuman panjenengan. Mane gak suge-suge awakmu. Wa nubakhiluhu bima fi yadayhi wa numannihi bima la yaqdir alaihi. Terakhir, kemudian oleh iblis kita akan dibuat menjadi orang yang pelit dengan apa yang kita miliki. Emane, opo-opo emane. Dan terus dibisiki bahwa kita ini akan menggapai semuanya, akan hidup panjang, akan mendapatkan semuanya, akan berada di atas dan lain sebagainya. Padahal itu adalah sesuatu yang sangat tidak mungkin. Tiga hal itu. Kowe bakale entuk cobaan 3 itu. Kemudian iblis ditanya, "Nah nek enek umat Kanjeng Nabi iki mendem gak tahu, ngamuk ya ora tahu, kok wonge loman. Bagaimana cara menjatuhkannya?" Iblis yo polos-polos ae, dijawab-jawab ae kabeh iblis. Cara saya menjatuhkan berikutnya adalah sihami alladzi armi biha walam ukhti an-nisa. Sihami alladzi armi biha walam ukhti an-nisa. Kalau dia dalam posisi terbaik, ibadai api, mbek wong api, karirnya baik, keluarganya baik, kabeh gak tergoda, maka akan saya datangkan an-nisa untuk menghancurkan itu semua. Wes ya, kowe paham kene, gak paham ya kene. Tapi kata iblis, ini adalah satu peluru yang ketika saya lemparkan tidak pernah meleset. Alladzi armi biha walam ukhti. Satu peluru yang ketika saya tembakkan dia tidak pernah meleset. Apa itu? An-nisa, perempuan. Jadi bapak-bapak jenengan nek pengen tertib, pengen saya, sudah 4 hal tadi itu hindari jauh-jauh. Jenengan wis duwe keluarga apik, totos ngapik. Ora usah tolah-toleh gak jelas. Lho tenan iki, Pak. Kok ngujeng jenengan? Mboten cocok jenengan. Cocok nggih? Cocok. Wedi deh. Bahasa lihin wedi ya. Lho kudu cocok kuwi. Jadi kalau jenengan sudah berada pada posisi terbaik, jenengan yo ora tau mendem, jenengan ora tau ngamuk, jenengan lomane gak karuan, ini potensinya sangat mudah panjenengan kemudian mendapatkan kebahagiaan fiddin wa dunya wal akhirah. Maka iblis kemudian menurunkan satu peluru lagi yang tidak pernah meleset ketika ia lempar, rupane an-nisa. Makanya jenengan-jenengan sing hati-hati. Wis tala mlaku sak mlaku, nyambut gawe ndingkluk ae, paham? Lek perlu gawe kacamata jaran, paham ora? Aja tolah-toleh. Ojo tolah-toleh. Wis. Saya gak terus nih. Waman mau kan waman kadama ghaidah ya dah. Dawuh Kanjeng Nabi waman kadama ghaidah walau syaa ayyumdiyahu amdah mala Allahu qalbahu yaumal qiyamah ridha. Pokoknya awakmu gak ngamuan, insyaallah awakmu sesuk cetok ambek Allah taala dalam kondisi sangat marem, sangat puas, sangat bahagia. Allahumma amin. Kemudian Kanjeng Nabi niku kan ana sing kelewat sakjane aku sakjane ana sing kelewat. Kanjeng Nabi niku sempat dawuhe ngeten, wala an amsya ma'a akhin fi hajatin lahu kana ahabba ilayya min an a'takifa fi hadzal masjid syahra. Aku kuwi ngatasi masalah kancaku, aku iku dadi solusi kesulitannya teman saya, saudara saya, lingkungan saya. Artinya menjadi orang yang solutif itu jauh lebih membahagiakan, lebih saya sukai daripada saya harus iktikaf di masjid ini selama sebulan. Itu masjid Nabawi loh, duduk masjid Nganjui loh, ya.
Dadi iktikaf, awakmu umroh, awakmu kaji terus iktikaf nang kono. Gampangane cara saiki populere arbainan nang kono misale. Iku je istimewa awakmu iso nulung kancamu. Dawuh Kanjeng Nabi. Mergo di penghujung hadisnya Kanjeng Nabi mengatakan wa mamasya fi hajati akhihi hatta yaqdiyaha lahu sabbatallahu qadamaihi yauma tazulul aqdam. Sabbatallahu qadamaihi yauma tazulul aqdam. Pokok awakmu telaten nalika ana wong sambat awakmu kasih solusi, kasih nasihat, kasih masukan. Kemudian kamu bergerak untuk menyelesaikan masalahnya. Insyaallah dawuh Kanjeng Nabi nalika wong kabeh akeh sing kepleset mlebu neraka nang sirat al mustaqim, insyaallah nek nalika uripmu iku tukang ngatasi masalah wong, insyaallah awakmu gak bakal kepleset nalika kabeh sikil kepleset. Makanya awakmu nalika nulung wong sing padang, ibu-ibu nuwun sewu Bu, saestu niki penting Bu. Makanya suatu ketika Abu Hurairah niku cerita, wonten sahabat perempuan top ibadai, top posone, top zikire, top ndres Qur'ane. Tapi jangankan kok mengatasi masalahnya orang lain. Nuwun sewu landepe omongane niku ngungkuli landepe pemes Bu. Kan ibu-ibu wonten sing gadah gaya model ngoten niku. Nek mau idoh niku ya, nek kasih fatwa ya ora sampai ceriwis ngono Pak. Ora kudu ceriwis ora. Tapi lek kon maido, maido hasanah, Masya Allah. Niku dawuh Kanjeng Nabi, dawuh Kanjeng Nabi. Loh, berarti apa neh iku? Iku tak cilik-cilik iku. Mboten mungkin, mboten. Barokah banyaknya dawuh dari ibu-ibu tadi mampu mendidik kita seperti ini hari ini. Lho tenan, mek kadang-kadang ibu-ibu kudune ceriwis nang anak-anake, saiki wis rada mulai mundak ceriwis tekan bapak-bapake. Lah kuwi wis nasibmu kuwi. Kuwi nasibmu kurang selawat kowe. Dawuh Kanjeng Nabi, wong wedok ibadah kaya apa, tapi kalau kemudian dia punya mulut, dia punya tangan, dia punya perilaku menyakiti orang lain, itu tidak akan pernah kemudian mampu menghirup aroma surga. Tapi masih ora tahu sedekah, ora tahu nyapo, tapi nek ambek wong liya kok apik, ya segamane salat ya mek salat fardhu tok, salat sunat gak tahu, poso ya mek poso fardhu tok, poso sunat ya ora tahu, mujahadah ya belas gak tahu, wiridan ya gak duwe. Tapi kalau dengan orang lain menghargai, dengan orang lain baik, orang lain itu termasuk bojone jenengan, kadang-kadang enek ibu-ibu ya wantik lho ya. Lek kambek takmir masjid utawa lurah utawa camat, bapak saking pundi bapak? Enak bae. Masya Allah, injing-injing kok sampun miyos Pak, wonten pundi panjenengan? Badhe tindak pundi? Napa sampun dahar Pak? Enak ngono kuwi. Lek ambek bojone cik tas ndekek bokong arep nyeruput kopi sendika, ini bojone dhewe. Ngopi neh. Enak semodel ngono iku. Aku gak wani takok wonge teko gak wani. Daripada aku gak iso mulih ngawur bahaya tenan ya. Kadang-kadang Masya Allah. Nggih nuwun sewu Bu. Mboten kok mergo napa-napa mboten. Ayyuma mu'atin matat wa zawjuha anhu radin dakhalatil jannah. Perempuan manapun yang mati dalam posisi suaminya itu puas akan segala pengabdian dan pelayanan istrinya, pasti masuk surga. Mesti mlebu surga. Sampeyan aja manamin tok Pak. Mergo istri itu cerminan suami. Kualitas istri kita ditentukan kualitas kita. Nah awakmu gak patek berkualitas ya rasa aneh-aneh gaya-gayanan. Bojoku kok ya pancen kowe ne kowe, paham ora? Paham ora? Ora usah sok-sokan awakmu. Ibu-ibu kak dalile ngene iki mesti pegel. Mergo bayangane mek loro. Aku mesti kon manut mek bojoku, sing ping pindho aku berarti kon mati dhisik. Paham ora kowe? Ayyuma mra'atin matat wa zawjuha anha radin. Ana wong wedok kok mati.
Sing lanang rido, sing lanang padang akan semua pengabdian selama ini mesti mlebu surga. Kowe kudu ngerti, wong wedok iki tetep wong wedok. Sing kambek surga iki gak tertarik blok. Awake dhewe biayaan tekan kene mergo sapa? Mergo atraksine Mbah Nabi Adam, mergo diajak garwane atraksi. Wis ngono ya. Lah iya apa? Dadi nek enek wong wedok dijanjeni surga, ya blas gak tertarik. Wong tau ning kono pengen pindah. Wong wedok iki makhluke Allah Subhanahu wa taala sing paling antik. Dikai alis penak-penak ya dikerok, apa ya? Sing paling luwih antik nih, bae ternyata bar kuwi digambar maneh, apa ya? Wis antik-antik, Wes saiki jajal. Awakmu tahu tumon enek wong lanang sunat bar sunat terus pengen sunat neh? Geblek apa piye? Iya Pak. Tapi ibu-ibu kuwi super penting. Mergo idza salahatil bilad, idza salahatil bilad wa idza fasadatil bilad. Pokok Nganjuk ini masih punya masa depan atau tidak tergantung kita lihat ibu-ibunya istimewa atau tidak. Kalau ibu-ibunya istimewa, punya kemampuan untuk mendidik anaknya, mentarbiyah anaknya sebaik mungkin, pasti Nganjuk di masa-masa yang akan datang pasti sangat luar biasa. Tapi nek Nganjuk kok sesuk elek, berarti pancen ibu-ibu hari ini pancen masya Allah. Loh tenan kuwi, masya Allah. Wa awwalu khubsil qaumi wa awwalu khubsil ma'i khubsu turabihi wa awwalu khubsil qaumi khubsul manakihi. Komunitas sangat ditentukan oleh perempuannya. Kalau perempuannya istimewa pasti melahirkan generasi-generasi yang sangat luar biasa. Niku pun mesti. Makanya kenapa kemudian jomblo-jomblo kuwi kami Mbah Kanjeng Nabi didhawuhi fangdzur aina tad'u waladak fa inal irqad dasas. Kowe nek arep golek bojo milih sing tenan. Milih tenan, milih piye? Aja urusan ayu lho, kowe elek kok njaluk ayu gak ora iso ngoco kowe. Ngoco. Tapi kowe golek sing kira-kira wong iki agamane kuat. Kan tungkahul mar'ah li arba. Limaliha wali jamaliha wali hasabiha wali diniha fadfar bidati din taribat yadak. Yang membuat perempuan itu menarik biasanya 4 hal. Yang pertama karena kaya. Sugih mbuh lanang mbuh wedok mesti menarik. Sugih ya, mbuh lanang mbuh wedok iku mesti masih rupamu budek tapi nek dompetmu ganteng. Ya ta? Payu ora? Payu. 5 liha. Yang kedua adalah lijamaliha. Cantiknya, gantengnya. Uang payu faktore ayu utawa ganteng. Ganteng utawa ayu, ya gampang payu wong pancen ganteng utawa ayu. Tapi aku bar dielekne mbek kancaku, mboten mesti Gus. Sakniki niku luwih usum, luwih gampang payune niku nek kopyokan. Ya. Wes aku kan seneng dolanan koi to. Koi kuwi sing larang, sing apik, iku biasane payune rada suwi. Lek kopyokan sing rego 17.000, 21.000 iku apa iku Nah, para kopyokan hadirin rahimakumullah ya. Tenang ae, kadang-kadang iso cepet payu ngono kuwi. Yang ketiga adalah li hasabiha. Hasab. Mungkin mergo awakmu anake sapa? Anake bupati, anake lurah, anake camat, anake kiai, anake takmir masjid. Mau Pak Sunil Pak Solihin dawuhne malah tuh. Jenengan mboten usah khawatir. Jenengan mboten usah njaluk donga anake jenengan beres napa mboten beres. Ndak perlu itu. Sing penting masjid iki jenengan openi, jamaah jenengan openi kanthi sae, anak jenengan mesti diopeni mbek Allah taala. Ya positif kuwi. Positif. Selama jenengan gelem ngopeni wong-wong niki, anak jenengan bisa jenengan dongani ya mesti mesti sukses. Mesti. Lah jere wallahu fi aunil abdi, maka al abdu fi auni akhihi. Selama jenengan nulung wong mesti urusan jenengan diberesi mbek Allah Subhanahu wa taala. Mboten perlu jenengan dongane malah sedih lek jenengan jalukne donga teng wong-wong iki. Pun jenengan ladeni mawon. Butuhe apa wong-wong iki?
masjidnya njaluke diapakne. Oh anu Pak, masjid iki sesuk asenan ben ora pate anu lho, ya ta? Sesuk sing khotbah kiyaine sing penak, sing cepet misalnya. Njaluke cepet apa sing suwi? Ya tenan. Aja sampai suwi. Goblok kiyaine lek sampai khotbah suwi. Nuwun sewu. Kiai kok khotbah suwi kiai goblok namanya jane. Ya piye ta? Lah, langitmu sing seneng cepet kowe tok. Aku ya paham. Lah aku seneng ku gak kono nafsu kowe awakmu ngono kuwi. Mergo pelanggaran. Ndak boleh terlalu panjang karena waktu Jumat iku mepet banget. Khatibe tuwa wae ketok gak patek ngaji fikih. Oh, usah langsung ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wis ngono tok. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wis langsung lungguh ngono ae. Ya apa neh? Munggah neh wis neh. Cocok ora? Bayar blok. Cocok tae. Tenan lho. Piye? Pancen ngono kuwi khotbah suwi. Pun pokoke umat niki jenengan ladeni, masyarakat jenengan ladeni, masjid fasilitasi jenengan saeni, insyaallah putra panjenengan padang. Amin. Oh, tenan lho pencen. Lho dawuh Kanjeng Nabi apa nyapa? Kowe gak percaya mek Kanjeng Nabi yo bahaya. Bahaya. Wis kesel aku pisan. Wis pokoke muga-muga guyon-guyone awake dhewe teng Jumat niki estu-estu barokahi. Manfaati langsung paling penting muga-muga diridani pangeran. Kula nggih mboten ngerti sakjane. Aku diceluk rene kon nyapon wis gak ngerti aku, Pak. Tenan ae. Ya mergo niki dulure bojo kula. Ya piye to, Pak? Peh. Aku wis lemah aku. Lah piye rasa estu? Kok cara mboten enten kaitane kali bojo kula giyah aku tenan. Tenan ora mergo piye-piye. Ora mergo piye-piye. Kula niku biasa, kula niku kan omah kula Lasem. Kula niku nek badhe teng Lasem nggih mesti teng mriki. Ya mek salat teng pojokan mriku. Salat tok sebare bablasan penak. Biasane mboten ngoten mantun keng mriki terus ngemi teng pundi? Pak sapa iki pinggir rel iki? Tommy, ya ta wis ngono kuwi tok. Wah, iklan nih. Bayar no Pak Tommy. Lah iya ta, lho Ade. Nggih ngemi ngoten niku tok pun. Ayo kula melu ndongane muga-muga masjid niki amiron makmurah. Mustamira min yaumil hadza ila yaumil qiyamah. Paling penting kegiatan-kegiatan teng masjid niki muga-muga kegiatan sing sesuai kalih napa ingkang diniati kalih al-waqif. Yakni kegiatan sing damel nyiarne agama Islam, damel ngaos-ngaos, nggih damel jamaah niku maklum niku. Gawe jamaah, gawe salat, gawe ngaji-ngaji. Muga-muga bocah-bocah cilik do demen nang masjid. Saiki ora pate usum, Pak. Bocah cilik turu masjid iku gawe. Iya Pak. Padahal awake dhewe mbiyen kan keleleran ning masjid to. Aku mbiyen prasaku dolanan jumpritan nekeran iku kan masjid kabeh kuwi, Lek cara zaman jahiliyah enek dolanan jenenge cirak. Enek gak ning kene? Enek ya cirak. Terus entik ngerti ya? Kulluhum. Ya, kabeh iku mau yambutu min masjidin. Kabeh iku cukule kok masjid. Tapi barokah bendino nang kono nang masjid wa akhiru da'wahum nek adzan jamaah. Bar jamaah ana ngajine digetaki ambek sing sepuh-sepuh. Aja mlayu sik, salat sunat sik. Saiki wong tuwek nggetak tanggane, anake tanggane gak wani, Pak. Biyen tangga, ngilikne tangga iku biasa bukan? Awakmu tahu ora? Sing rodok tuwek-tuwek umure tahun-tahun 80-an, tahun 90-an lah, tahun 90. Biasa ora enek bocah kesoren bal-balan dibandem sampai tanggane. Biasa apa? Jajal saiki. Enek bocah gak mulih sampai jam 8 bengi diilikne tanggane. Ngamuk ora bapake? Wis cap neraka tenan. Angel tenan, Pak. Golek wong gelem nasihati. Biyen niku bukan hanya kita ini tidak punya kemampuan untuk mengawasi anak-anak kita 24 jam penuh. Wong ana tangga gelem ngilikno tapi disatu malahan. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Muhasabah. Penting awake dhewe introspeksi. Tenan. Muga-muga anake dhewe kabeh paring slamet.
keluargane awake dhewe kabeh paringi slamet. Pun lah kula mboten saged matur napa-napa malih wonten ngarsane panjenengan, pokoke kula marem saged dolan-dolan mriki iso guyon-guyon kalih jenengan, muga-muga ya gak nemen-nemen gelakne jenengan. Aku yo melu ndongakne muga-muga sampean kabeh dadi wong sing menarik, khususnya ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Mergo kadang-kadang memang kita ini ditakdirkan oleh Allah taala tidak kelihatan oleh siapapun di dunia ini, tapi bisa sangat istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Lah muga-muga awake dhewe termasuk sing kuwi. Sampeyan aja sampe pisan-pisan pengen dadi wong sing ketok wong. Tenan, Pak. Sampeyan malah sial tok ngene. Contone kaya aku ngene iki. Nguyuh tok e kangelan, Pak. Mlayu wis ning rest area waduh, mlayu nyamang Indomaret. Mandek-mandek Indomaret. Kudu nguyuh aku, kudu nguyuh aku. Wah, mudun langsung. Gus kau usah nggih, fotoin. Remuk tenan kowe. Tenan, wis muga-muga kabeh iku sementing muga-muga awake dhewe kabeh iki diakoni dadi umat Allah Subhanahu wa taala sing napa nggih atine padhang. Atine padhang. Ridho. Muga-muga awake dhewe kabeh duwe ridho. Lila kabeh tatanane Allah taala. Barokah lilo, muga-muga awake dhewe ditata saapik-apik ambek Allah taala. Anak-anak dhewe ditata, bojone awake dhewe ditata, keluargane awake dhewe kabeh paringi sehat wal afiah, nyambut gawene awake dhewe diparingi lancar, gangsar, iso kanggo mantesne keluargane awake dhewe. Ngapunten ingkang agung, akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.